Malah glimpang meneh iki lho bolo damenku gara-gara dalane iki jingklik iki mau. Malah tiba kangelan ngunggahke meneh. Assalamualaikum bolo, dino iki aku golek damen nggone Mbah Ganu bolo. Dimulai dari ngarit dulu. Ya lek arep golek damen ki yo rekoso sik, golek damen ngarit sik, terus mengko kadang nyerit, tapi kadang ya lek gek bejo ngono garek njukuk damene. Nah iki aku ngarit dhisik bolo. Koncone akeh iki enek Mbah Kukuh, Mbah Min, Mbah Masiem, Mbah Ganu, Mbah Wardoyo. Akeh iki kancane bolo. Jaluk damen. Tak ngarit. Ngarite wis oleh terus iki ngleren nang bubuk bolo maem apa maem pisang rebus ono apa jenenge bakwan enek apa kemau Nogosari. Wah Mbah Ganu le masak warna-warna iki aku karo Mbah Masiem lagi tetengok leren iki Mbak Masiem ki artisnya kita. Leren sedelok wae terus dilanjut benteli damen bolo iki aku benteli sing golek sing rada ijo-ijo terus tak kebatke lamen-lamene iki tak buang sikik mergo kurang banyu bolo dadi lamene iki apa jenenge kawulane iki lho akeh banget lho bolo. Iki tak pilih tak kebat-kebatne terus tak toto lenata piye mujur ngalor mujur ngidul pokoke kanan kiri tengah diisi ben seimbang ben kole nggawa kepenak. Ternyata malah jomplang ki bolo iki engko jomplang iki gawanku. Lho lanti engko sike iki tak taline sik bolo. Iki taliku tali 3 wae bolo, rasa akeh-akeh. Soale iki seko oleh ngunggahke iki le gendong iki tekane motor yo lumayan bolo dadak mlaku sedelok. Iki terus tak tali 1 2 3 dinggring-nggringke sik pertama terus disat-sat yo lek wis diunggahke nang galengan ngene iki ben supayane apa? Ben supayane kepenak le gendong diangkrikke ngono kuwi bolo. Iki terus iki tak gendong tekan motor. Abot ora abot butuhe sak bendina bolo. Nah kan glimpang lho kok nggak disoteng mau glimpangnya kepiye lah kepiye le nyoteng bolo iki aku ki sotingan dhewe iki nggak ada temene ya piye iki ya ora iso pasti bone ya ora ketok yo genah-genah ngene iki tekan ngomah iki tak njaluk tulung anakku tak kon njukuke video iki tekan ngomah aman alhamdulillah bolo. Terus disimpen damene maksudnya disimpen ditelehke sik le ngebroke mengko sore wae ndakne kulino lek makake iki wis pokoke esuk karo sore wis ben ra cerewet sapine lek sa ayah-ayah dindai pakan wah gambleh lambene mrepeki kopeng bolo. Ya wis bolo ngono wae matur nuwun sing wis mengikutiku saka awal tekan rampung. Semoga nanti bertemu lagi dengan video-video ngarit selanjutnya ya. Ya wis matur nuwun. Assalamualaikum. Ya. Alhamdulillah.